Oleh kupon. Los ki kagene panitia ki. Oke nek. Oh. Biasanya gak oleh panitia. Amin. Ini motor antar kembalinya nih. Ya. Extra 2. Ini gaya apa nama? Ini gaya apa? Ngenteni ngemetuni dhuwit. Hah? Ngenteni kok dhuwit teko nang gaya. Lah piye nek dhewe ya ra iso. Lah nang gone dhewe ngene tenang. Mulai ning omahe dhewe. Ora kae dene. Kae dene. Hadiah apa kok? Sore. Pedus. Mau bahan aku mau bahan. Nah, kamu ini. Iya toh. Banyu pula enak nih, depan loh. Kok templek. Ya. Nek kita mau di. Doane kok kidul kok enggak kok mulai nak. Selesai. Ya rokok iki. Kalau nak kok sudah dijualnya mungkin sing kok. Nah, sendane beneran ngono lho. Lah, 14 kok pangkat ditatar. Datar koe. Keren. Ya, karo tulisan. Undian kok piye? Dan kok tak bongkok. Oh iya, nggo lang ngedone ki dipilih wong iki. Kis gut. Kantor desa templek. Ya sistem itu. Bali 14. Kabur kali pengiwangi sokan. Banyu. Banyu pon lu. Pandi. Masih kau ngono? Oke. Kamu dia jangan. Wah, kok ilang ngono. Oh, ngarep gede. Yo. Ya, embong lor dia ini liwat kawong kae. Sebalik mriki melit. Ono terwene. Ora kenten namu. Kuwi ra sing anak-anake ora tega to jenenge dipak-pak. Nggih. Ndek bayi ngesakne panas-panas. Kok iso lho iki? Dadi ombe es ndakong ale. Sudah mak, mak. Gak masalah lu. Aku kayak nonton kayak kowe. Sedap. Oke, lewat. Wis aku mbak nyucip Pak. Ana iya. Enek andang dite. Jalan santai kuwi. Balong sono, Mbak. Dan kami mau jalan santai balong sono. Oh iya toh? Iya kan?
Kok kulon lagi an. Mangga nggih, Mbak. Iki macam. Ya kayak tadi loh. Ini siapa? Niku tahu isi ayam. Sampai kan, Mbak? Kira. Kak. Asmu cukup mak. Niki. Kemana wong? Sehingga anak-anaknya untuk nih sampai Gitu. ah mati kok. Tak lebih ya, Mbak. Lumayan. Awan-awan bisa gitu. Ya kok karena paling kok kulon wis kok. Ya. Oi. Apa nanti? Panas ya. Itu kan kok kene ra yo wis kok. Kapan